Siap bae. Iki sapa sing ayu iki? Lemin. Ayo. Ayo. Bal. Monggo monggo monggo. Pencedak omahe Rawani. Teles kodanan sore atiku ngenes mikirno kowe. Ayo mas, kijing mireng. Ayo mas, kijing mireng. Ono kopi rupane ireng. Mas uga kuwi rada gendeng. Kok kira oleh-oleh yen ra roti aku yo kok edek sing ngolang-ngaleh yen racah kuwi aku yo ireng-ireng lak montore kanjeng komorene tak sopirane ati seneng aja mung mangandeng paranono ngendi omahe. Ayo mas kijing mireng. Ayo mas papat kari selikur dipikir-pikir melu duwe ora liwat dadi sedulur. Nah jane ya padha mbek pantun jandane mau lho ya. Malah kandhane. Lah isine mung parikan. Mangane kene kudu dikopyok. Heeh. Saking kawasan Selawat iki lek umpamane mbae iki nyes munggah ya Mbah ya. Joget kok nae Mbah ya. Kale lenggah nggih. Mboten napa-napa ya. Malah menikmati ngono iki lho. Kale lenggah ngene ngene tok wis. Ambe udut. Cepakane kopi ireng. Jan.
syukur saya merati aku kowe dadi garwa merga leren ning kupuk asmara abadi iya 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 oh iya oh iya oh iya yo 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 jenenge kupuk asmara biyen kae tak go anun tresno